di opo mbo ibu negara opo mbo aduh eh keliru ngangkat walo yo ngene iki lho mbo lek dulur akeh yo ngene iki ana sing gani walo gedang wintek dipangan isan dulur akeh iki lho wis iki gawe bapak iki kowe wis nek nek gendhe omah kowe iki borong cikrak pas wong lara Mas yo oke. Ya ngepasi ya. Nggih. Loh, kaya ngene. Nang. Eh, terus. Sing Jeporo iki, Jeporo. Kota Ukir. Desane Ndongos. Oh, Desa Ndongos. Kedung. Kecamatan Kedung. Kecamatan Kedung. Oh, Kecamatan Kedung. Ndongos. Lihat mana? Hah? Lihat mana? Lihat sini. Oh. Mana? Lihat sini. Oh, ya ini. Desa ini. Aku pernah kesini dulu suwe. Karena aku pembangunnya Jeporo kita kepingin ngendangi mbak Imane. Alhamdulillah mbak Imane sehat, saya sugeng. Bayangin ibu itu loh, mayu ibu loh. Oh, iku lho. Cilik-cilik iko. Iya, iya. Assalamualaikum. Mbak Umari. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tasih emoten putrane niki mboten? Sinten? Kula supe. Lho. Emot kula supe, omahe mbah ning kene pinggir alas. Alas cilik jenenge iki. Heeh, alas cilik. Kula saking mlampah niki. Oh, mboten saking mlampah. Kembang gendong saben di. Oh, ya eling berarti. Tau tak gendong pian iki. Apa tempo dadi kuwi. Anu kajeng gedabruk ten iki. Oh, alah nggih. Mbah lenggang kriki mawon. Jenengan. Jenengan ta. Kula pun biasa ngadat. Eleng jenengan sing pinarak. Nggih ta, monggo. Jenengan sing pinarak. Monggo ta jenengan. Tek kula sing pinarak. Mboten nggih jenengan ta. Monggo. Bae. Kaget aku, Bu. Kaget. Sampai terah. Lho. Sehat nggih, Bang? Jenengan mari nginep kula, Mas. Nggih. Kapan? Kapan? Saniki napa sing kapan? Saniki. Nggih, karep jenengan iki ambek. Nggih, mesti ta anak lanang dadi mesti maringi ta. Nomor 1 maringi donga. Maringi donga napa maringi barokah. Nggih, barokah. Nggih. Niku jelas niku. Nggih. Nggih. Kula nggih panjenengan. Jenengan barokah kali penjenengan. Nggih ta, jenengan nggih wonten sawang sule. Ndongakne anak putune niki ben padha sehat kabeh. Nggih. Kula mboten enten sing kula jaluki cuman jenengan tok. Nggih. Sedanten niku nggih. Nek enten sing maringi alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek mboten sing enten sing maringi. Kok kebangetan temen. Ya, ten ajeng ajeng alias arep-arep. Wong tuwa jane arep-arep. Kok putu. Coba aku. Nggih, pun dangu, Mbah. Maringi dahar sih. Nggih ta. Tebe niku, Mbah. Tebe kula. Malang, sing nate ngriki singe niku ta. Malang. Malang Jawa Timur. Nggih. Nggih. Lho ana tapi sering mriki kula singen. Tapi sing jenengan sing mboten emut. Nggih jenengan mboten emut. Nggih mboten emut. Leling brewoke ngene ya eling ta lho. Ganteng apa? Lho. Ape tak ambung. Enggak apa-apa ta ana. Wong anake kare diambung piye ta? Kula ngriki mboten piambakan kali senduke. Niko, Bu Negara sini awake sampean. Nah. Mbak. Nek Bu Negara niki. Ibu negarane, Mbak. Oh, ibu. Oh. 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 Ya ta. Oh, bayi tasih sehat.
Padahal lu ngamak kesini ya, Cak. Ya, Dewi ini eling. Lali jenenge, lali desone, lali sak sembarang tapi mbaiki eling. Iya. Mangkane kula pompong ten Jeporo ngendang jenengan iki. Kula nggih boten dangu niki, mboke. Nate ten Jeporo. Nate ta sering. Kula dangke mboten. Ini kita diparengakan kurang. Ayo, bayi, ayo. Nah, kok kayak rocker ini, Bapak? Gede kemasin, Bapak. Diparengakan kurang. Diparengakan kurang. Tebel, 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 tebel. Niki, kalau... Salam, jadi yang membahasakan peripat kocok ini, kula kersane sakit lampah di pondok tanyak teranyak. Oh, benda kacamata. Motok kocok. Heeh, sing ireng apa sing napa? Petak. Oh, petak. Sing di padang. Lah, malah koyo bu guru ta lek petak koyo ngene iki. Nggih. Bae, niki lho wan rezeki jenengan. Nggih. Cedak kata cedak. Kula paringaken kula rejeki niki barokah. Amin. Niki alhamdulillah. Muga-muga diparingi. Amin. Amin. Muga-muga diparingi unggul kan. Amin. Nggih. Unggul kados kapok. Nggih, amin ya Allah. Lepene jero ibu negara iki, bayak pot iki lepene wis. Nah. Lepetaken ya, Mbak. Nggih. Duh, seneng banget aku, mboke sehat. Mboke tasik sehat, sugeng, gerwaras. Nggih. Amin. Nggih, nggih. Amin. Saged cah jamaah ngeten. Oh, masyaallah. Berangkang niki. Sampe mboke pancen ya ning kene iki kabin ning kene iki. Ayo kita sepil ya, Cak. Yo, omahe mbake iki ya pancen ning pinggir ngene. Yo, Cak. Yo. Omahe ning kene iki pinggir tegalan iki. Iya. Yo. Pilih ning kene sak kotak ikat biyen emang ning kene. Aku sing tak eling et biyen ya mbah iki urip dhewe ning kene iki. Mane wingi pompong Dek Jeporo aku eling tak endangi maneh dina iki. Yes, alhamdulillah mbok sehat. Wis tak tenggerang sak iki. Mane aku kadang-kadang lek gak iso nang keluar kota, apa maneh keluar Jatim. Mbah-mbahku ning Jateng ning daerah-daerah lain iki padha arep-arep aku sadane ngono. Ya kadang masih lali jenengku, kadang ya eling nang aku, Mbak Masiko ngono. Omahe Malang. Akeh mbah-mbah keluar kota Jawa Tengah, Jogja. Akeh banget. Nanti ketika kemarin pandemi enggak bisa keluar kota iki sebenarnya aku yo iya yo, yo kangen mbek bobokku ngono. Masake di situ. Ini. Tere. Oh, situ dapurnya. Nih. Kan bae suwe gak tahu apa kena apa sing kering-kering ini kan. Iya ya. Isan. Ketemu sepisan. Aku ya dadi pikiran. Suwe ora jamu, jamu sepisan godhong plintiran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan. Dadek no pikiran, lu masuk catet, ya cak. Ude, uwe ora jamu, jamu kodong plintiran. Oh kodong telo saiki. Suwera ketemu, ketemu pisang karo mbok rondo. Rondone suweneng ya, Rek. Ya, Mbak wis ceklono dhuwit cek ge tuku jamu. Nggih ta, teko ana wedok. Yo sithik wae wis, gece ketekelan ya. Eh, kok tuku. Wis sik kata nggih. Kurang? Mboten, Nek. Pinjam nek telas mawon. Nggih, WA, WA. Video call. Anak lanang, duwite mbok entek. Ngono ya, video call nggih. Nggih. Iya. Baik. Seneng mboten kepanggih anak wedok anak lanang? Iya, betul. Seneng mboten? Iya, seneng. Ana pantune apa ora lek seneng? Ja suwe
rak jamu, jamu godong telo. Besuwe ora ketemu, ketemu sepisan nang gorondo. Wah, mangane mbok-mbok iki lek gak ketemu aku mesti kangen. Kangen. Ya kangen karo ngene iki lho. Sebenere orang tua itu terkadang tidak membawa apa tidak mengharapkan bawaan apa-apa dari kita. Jadi wong tua-tua iki sebenere gak melulu aku gak ono beras le, aku gak ada duit bukan seperti itu. Jadi terkadang orang tua itu tidak mengharapkan bawaan apa-apa dari kita, tapi mengedep yang bisa menghidupkan senyum yang lama tak menyala. Rumah ini iso guyu-guyu. Iso guyu. Masih aku ngene iki seneng iso guyu-guyu apa? Utang-utang lah. Angsuran lali. Ngono lho, Mbok. Iya, Cak. Ora tanggale teko. Kok geting aku, he? Mangkane mobilku rasane bokongku ya panas, soalnya iki wae mbayar. Dungakne nggih, Mbok nggih. Tuh ditawel-tawel bokongku. Iya. Kami muncrat ta. Nggih. Ih. Kula mboten dangu-dangu anggene ngendangi jenengan. Kula tak nyuwun pamit jale badhe pindah ten mriku ten Welan. Nggih. Ten Welan, pirsa Welan mboten. Welan. Lek bimburuwe Belan. Mas Pak Seto senengane Belan. Belan. Oh, Welan iku kecamatan Welan. Idul. Nggih. Idul. Nggih. Obat-obat. Oke, tambah tumbas obat jamu. Kesane sakit ke sang jamaah nggih. Nggih. Bae masih jamaah setiap hari loh nih, bae. Dalam sederekan anak lanang anak wedok kali sedoman padung pamit kali jenengan. Tinggal ini tunggu mawon. Saya sendirian itu terus sendirian terus. Nek punya anak, nek punya garwo. Oke, piambaan mawon. Tapi banyak orang baik nganter. Nggih, tahu banyak orang baik, sing perhatian dan memberikan kasih sayang buat baik. Seluruh lo, niki, iki ono tak tunggu sih bu. Ya ya ya. Sing melo aja, kau nolong pung pitung puluh. Saya nggak ketok no. Di uang itu nani gitu. Ada pamitan nih kalau orang teriakin yang baik. Lo, kalah. Kalah. Lo kalah pamitan dia lagi. Kalau pakai langsul. Gede. Ada yang daging balin tuh nih mana? Soalnya bawa yang kayak gitu. Lo kalah mana? Lo kalah. Sebulan Griki maling ya bu. Insya Allah. Mungkin lo kalah itu tak cium tangan. Lo. Gue. Oke. Kalau tak cium pamit gede. Nggih. Dungakne ben-ben saged ngriki mele. Ngriki napa? Nah, gurung mule wis ditakoni ngriki benjing menapa? Kapan mrene meneh? Gurung mule. Gurung mule. Gurung bulan berapa? Oh, minta kacamata. Kacamata. Iya. Tapi mbaknya kudu sing anu ta ada ini ta. Iya, enggak bisa harus periksa. Kudu ngukur niki. Merah. Napa ni merah? Aline iki pakai. Mas, ya nanti lagi. Tak kasih. Nah, oh, nanti Pak Seto yang kasih, gih. Nanti dikasih Pak Seto. Gih. Ya. Nanti takir. Nah, gih takir loh, gih. Kalian masih tahu, gih. Gih. Alinya kacamata, gih mas. Loh, wis tepak wis, gih. Kulo kacamata sing anu saged mboten, sing napa sing tembus pandang mboten. Tembus pandang. Eh, tembus pandang. Kanggo apa, Mas? Tembus pandang. Nggih. Gimana nggih? Bisa ana wong ngerondo-rondo kok. Yo, alhamdulillah rezeki hari ini ketemu Pak Seto sama Pak Nurkasan. Pak Nurkasan iki mapak aku soal lek gak dipapak ini aku angel koyo welut. Srut. Wingi iki mari ki srut-srut ilang aling ngene iki. Ya. Gimana nggih? Nggih. Nggih. Iya. Betul. Yupa inten ketiban cendelo, cekap semanten piatur kula. Kripik gedang godho telo. Titik edang pokok sing padha krasa. Nggih? Ngaten nggih? Iya. Nggih, betul. Ya wis saya pamit. Pamit. Bae koyo abot ngene pamiti. Lho ya. Walah. Duh. Aku malah ngeredek ini aku. Di slam bungilah. Loh, mana?
Ush. Datane, Cak. Wah. Kayak mak-mak lek nyedot tumbeli anake ngono. Trot, trot. Gak direken aku. Iya. Saya jenengan saya etok-etok terus ya, Bu. Cek tembe kula naik mboten iki genep sulan tentu niku remote kula remote etok-etoki. Walah. Ini mah niki. Oh. Jawab jenengan iki kok robo ngawut eh omae. Ngambrongo kuwi. Bangune maneh. Wingane niku diparingi griya Bu tapi kula mboten purun. Oh mboten purun apa Mbah? Kurang ngeten. Mboten enten sing kula tilari mawon. Oh alah, karena beliau gak punya anak. Iya. Nek kula enten sing kula tilari nggih kula purun. Lah purun. Nek pejam beto kula beto mawon. Oh nggih. Kula dipun dhahar mawon. Nggih, dhahar mawon saben dinten nggih. Dadi mbahe milih di sini. Pulang ke Iwan Dharma pun dah meresamu ibadah ke Mas, kulang wajan Acing, di pari ke Ada bahaya ngerti Laku ada pamitan itu lho Orang direken yang bahaya Lho, kaoleh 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 pamitan pilih lagi Kulah badai wangsul Nggih. Badai ngendangi Mbah Lintu ini mana Soalnya bawa yang ke Lho, kaoleh mana Loh kaoleh. Sebulan ngriki maling nggih. Sebulan maling nggih, Bu. Insyaallah mugi-mugi nggih. Loh kaoleh tetak cium tangan. Loh. Weh. Weh light kok wis. Loh, ambek sik. Wush. Sedotane. Wush. Marem ya wush aduh mana yang berbicara wush wush pelayan ya wis pamit berbicara soal ikhlas ini sore kita gak bagi waktu ya oke sami-sami baik sehat-sehat sebulan jalan sini yuk oh satu bulan jalan sini suruh sini lagi ya wis ya mungkin orang-orang baik di Jepara aja oh iya yuk nanti banyak teman-teman yang baik di sini konco-konco dhewe nek kene akeh nyambang ngirene mbah nggih. Nggih. Ya wis. Teko Desa Ndongos, Kecamatan Pundi wae? Kedung. Desa Ndongos, Kecamatan Kedung, Kabupaten Jepara. Kabupaten Jepara, Kota Ukir, Jabudi menyapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bersama Mbah Umari. Mbah Umari.